Pokoke nek aku mati anakku tak titip kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Saling kumbangane rewel ngono ta? Ngono nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye? Lambe atine anakmu piye ki rak bojomu ngerti. Terus bojomu gawane nang omahku wae. Anakmu yo tak gawane nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya, heeh. Anggo nek bojomu nesu ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to? Iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak masuk ngono to? Ya. Nganggo benda iki kowe bali sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, Amos Surawarata, iki Petra Gantong.